siang semuanya, Bapak Ibu. Kita pernah saling mencintai.
jeneng ati kaya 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 ngene wong nandang asmara jejer lan wong ayu upamani ronah kodong tanpa prau sasatura dan papatri ngidam sari as mara angkat ngidam sari Niko mbok bilih ngertakaken badhe sesekalan sampun sanggyaning para rawuh kamilya sugeng pepanggihan kalian keluarga agung musik profesional Spensatra SMP Negeri Setunggal Trangkir ingkang pangarsanan panjenenganipun Ibu Umi Kulsum dalah kok pelatih panjenenganipun Muhammad Batak Uluna Mualim MPD
sugeng amersani sok kanthi renaning penggali luhur larane loro ora kaya wong kang nandang guyu mangan rado sopora trenyong sawangan iki awak tak dituru karo milo yo mas lapa bakal ngewati kan bakal ngliwati sinak selin gunung abu jalannya diaspal enggak bisa akses ke sana ae yo lamun sira ape ngene ayo ayo ae nganti kapan ora bakal lagu mitra sajagat royo nalikane sepi
siang dalu kinurban ciworoko nandang rasa tumetes sing kalbu ler ngoyai segoro kapan bisa ngeluloke atiku suenggon ku ngantani liwume ati tananto gampi di sawiji napian apa tak lakoni sabda pandita ratu mring sliramu dadya ing sisiku mugi Gusti nglelani kangen kuba kalkinowo mati ati sawiji nadyan apa tak lakoni Tresnaku bakal
Ginowo Mahati. Kesempatan siang hari ini.